Ganti jenengku ae, jenenge Rule ngomong. Ngono ku lho. Durung munggah ya. Aku nembak piro? Ngelih jeneng durung apa-apaan 200.000. Pindah nama tok balik nama. Padahal jeket ditulis ae ya, sing itu ket ditulis ini ya. Sik sampean niku Bang Sarine apa Nglatik? Nglatik. Lurae. Siapa jenenge? Ya nyoto iku. Nyoto iku ya. Iya. Si nyoto iku. Iya. Macam sing ngrubah iku nyoto kan mau cuma mau dipantong gawe prona mau nyoto. Ya iku aku Tarikan kok 300 waktu. 300.000. Sampean pirang tanah? Oh situ kok. Gitu. Tapi kuwabir rata 300 ya. 300 kabeh. 300 sakno. Ya murah. Murahnya murah ngurus dhewe 300. lho iku aku diproyek ambek poloku kok. Bayar piro? Aku ngene. Wis ngene lho kon dibanur ruwet-ruwet. Kon yo gak manggon nang kene wis pasrah wae. Terus bapak pisan tak jari wari kan wis tuwek kan ya. Tak gelem. Piro? Piro? Pasrah piro? 2.000. 2.000. Dadi tarik 2 juta. Tarik 2 juta aku. Mbek polo Polo Bangsari, polo Nglatik iku. Nah, polo Nglatik iku. Iya, kalau 2.000. Kok wae wong sing kok diwatur ambek polo niku mah ya. Sing pasrah 2.000-an kabeh. 2.000. Sing wong sing iku ya, sing kaya wong kasarane apa-apa niku tak nambung ngene-ngene dene ngono kan ya. Ya tanda tangan ngene wis pasrah wae lho. Pasrah 2.000 akeh. Lah sampeyan nang kono celokane sapa? Bende. Bende. Nglatik sama sampeyan. Bende. Tapi aku gak tau mulih rungu, Cek. Tapi melok prona sampeyan. Rono. 300. Ngurus dhewe larang. Larang aku dhisik tak ursi dhewe entek. Kira jenenge 4.000 wae tok ditok guru metu adane. Dadi polo sampeyan barang polo nitip berarti sampeyan. Aku pasrah polo iku kaya 2.000 sak ikune ya 2.300. Sampeyan pasrah iku tanah situk iku. Tanah situ. 2.300 sampeyan dhewe Aku iku. tok, terus adikku dhewe ku 2.300. Terus mbakku yuku sing iku yo tanah situ lho. Mbak yuku yo 2.300. Iki pajak. Pajak ya. Ditarik 50-an. Pajak. Pajak sing ikune nota sek iki lho. Iya. Ditarik 50 iku. Iku pas gawe Yo gak iki kan katene ono pajakan ya. Hah? Wong tarik 50 aku ngene jare adikku. Wah, aja dibayar, cek enak tambah gambar pajak kan ngono. Kata mau tak kae iku tok fotokopine apa jenenge? Iku mas sertifikat ya, ambek kakakku. Kata bayar ada enggak ditarik pajak om pajak kudu mari. Ngono kan nek awak sampeyan pas nang Nglatik. Kan sampeyan mau cek Nglatik to. Iya. Sampeyan mengikuti sistematis PTSL ya. Atau Prona. Sampeyan ditarik 300. Terus polo ngusulkan Diatur polo. teater polo sampeyan dikon nitip 2 juta. Iya, 2 juta. 2 juta. 2 juta piro? Iku mang 2.300.000 dadi. Loro dadi adik sampeyan barang. Iya. Dadi wong loro, tapi kabeh sing melok iku pasar nang polo. Iya, sing pasaran polo mau akeh sing ono polo iku. Berarti lurah Ya itu diatur DPD-ne iku. Pak Nyoto. Mburu mbok gak masalah iku. Lur- Sama nyoto niku mesti mbok gak. Tapi lurah Pak Nyoto to Ya, jenenge. nyoto iku. Bang Sari. Bang Sari Jatirejo. Wah, akeh kok sing kena iku. Ya pajak iki sing iku. Bangsari gak tunggale mertuane hari. Endi kok mae? Omahe Bangsari, sekolahan Bangsari ini. Bangsari. Iya berarti wakil sing nitip nang polo ya juta 300 iki. Makane polo niki bau mang setel sini. Aku jauh. Ku polo biyen nak ngene sih ya. Mas asli niku kan gak sing pilihan, kan sing setuju polo iku biyen. Gak ate pilihan, gak ate opo ya moro-moro dhae iku daftarno ya wong ijazah SD ya. Loh, ijazah SD. Ijazah SD iku. Iku tahun piro iku, Dek? Ijazah tas yo. Ijazah SD di polo? Iya, ijazah tas iki. 2019? Iya, ya tas Asline pokoknya tak corona iku lho. Oh, berarti Kan nembak sih. 2019 ijazah SD. SD. Dadi polo. Iya iku lho kakak kelasku iku. Mari SD ya. Mari lulus SD iku marung dhek iku di sekolah nang gurune kan nang Ganduwe sih. Marung kelas 1 SMP dhek medhot gak sekolah. Dadi ijazah SD jadi polo. Iya, masih lurah iki yo ijazah SD padha ae. Lurah Nyoto iki kedar paket ngono ae lho kacake. Wis pakai tak cek persamaan apa sih mangkat Iya. belas. Terus polo niki yo ngono ijazah SD iku. Tapi Tapi gak- paket muga gak ngerti aku. Tapi sing unsur iku mangkan dhek iku penarian sing tak makokne iku sampe nitip sing ngusulno polo, titip aku ae lho, tak urusno ngono. Iya. Polo ngomong ngono dhewe.